sing kepiye sing kaya simak mau apa? Sing digendikake simak mau sing muni semok ngono mau. Ha iya. Ya sing paling pokok wong kuwi ngene, tetembangan iki dijikuk inti sarine dijikuk bobot aose tetembangan, ngono. Heeh ya Tru. Ah iya, dadi wong kuwi nek upama ngrasake tembangan iki yen iso menjiwai mesti nek nembang ya apik. Ha iya, Mula kala mangsa ana dalange nek suluk tutur kae sok nganti mrebes mili utawa nganti bisa ndudut ati sing do mirengake iki mergane pancen menjiwai ngono. Ah iya iya, Ning aku ki anggere kok sampe muni, "Oh, ngono kaya aku wis mili kok aku." Ah iya. Mili lho, mili irunge. Wah, kuwi pilek kuwi jenenge ora. Yo, aku karo kowe damar mancung cinupet kripik gedang kripik telo sithik edang patonatra. Gandeng aku karo kowe iki ngestokke dawuh. Iki aku karo kowe rak nderekake karo Ndara Harjuna. Ah iya. Mongko Ndara Harjuna kuwi mudhun saka pertapan Wukirah Tawu. Mundi dawuh saka ngersane Sang Ngadya Penembahan Begawan Abiyasa, Sang Tapa Begawan Abiyasa. Penak ya Truk kaya Ndara Abiyasa ya Truk. Ah piye? Biyen muda dadi satriya mancing Sumantana dadi Nalendra. Lalu yuswa jumeneng Brahmana utawa pendhita ya Truk. Ayo. Kuwi jenengane iso ngempan papanake rasa, iso mapakake salira. Kowe iki nek iso ya duwe cita-cita sing kaya ngono kuwi. Jaman muda kowe berkarya. Sing nek anakmu ki wis kemangkar, wis kena disawang, kowe ya madeg pendhita, madeg brahmana, wis ora mangdadak dakah-dakah rak ngono. Ah iya. Aku ya kepengin brahmana kok, Truk. Heeh. Kuwi jenengane wis tutuk tuntas sing dadi kekarepane. Oh iya. Ayo, dasrat nang saning Ndara. Mengko ndak gawe sungkawaning Ndara. Angin langit mirip Murat-murat Sang Arjuna wis munira kang kamanusan. Semareka den prayitna sumurire eko balik.
mari patungan nanging bayangan pati kang pati testuhu bali menyang asal urip saking asal gesang kang kini ke pati patine ambuka warana malikija tining urip maliki jatining urip Kang Mas Riyo Werkudara kula aturi kendel Kang Mas ingkang rayi badhe munjuk paduka Kang Mas Riyo Werkudara sampun namung kendel kewala Kang Mas Kakang Semar wonten dawuh Den Kang Mas Riyo Werkudara Sungkawa Penggali Jengkar mongko ora mangerti paran puruke sedya tumuju ngendi mara ndakno Kakang Semar ndara kula Den Ndara Werkudara kuaturi kendel sinambi ngaso napas mangelus dodo sampeyan sinartan menepaken raos murih pening ing cipta Den
ampun gusa-gusu mundhak kesluru Den. Lamat wis katon tejane nggo nglipur penggalihe Ndara Werkudara ya, Gong. Heeh, men ora sedih. Iya aku nek ngerti wong nangis ki kok setrume. Ayo. Pacane sarwa asri cerobah Pono kawan sing bisa nglipur sukawaning bendoro ngaturke pen tetembangan sak petara iki mau sapa? Kula. Apa ya wong akeh tembangan kabeh? Kowe nek ana wong sing ngaturke tembangan aku kok do ngaku, aku engko ben do dibagei. Tak pikir-pikir Bagong barang iki ora konsisten kok. Ya rekane ngono. Nek ana sithik dodene sithik, ana akeh dodene. Nah kuwi ngelmu elek ngono kuwi. Kakang Mas Riyo Werkudara, Jamprong adi kuwi. kepareng kendel sawetara Kang Mas. Wah, entek pengarep-arepku. Aku kuwi sak lawase ora tau sedih, sak lawase ora tau susah. Nanging ora kaya sak gedhagan iki.
Lempung atiku peteng dedet rasane atiku aku kudu piye Janaka. Semar, aku kudu piye Semar? Den, kula niku mboten maido kaya ngapa sungkawane panjenengan. Inggih karana ingkang putra menika murca keng tanpa taliwara. Kang putra menika murca ingkang tanpa taliwara. Kula piyambak melu bingung bilulungang raos kula. Tujunipun wonten trontong-trontong pepajar badhe dumugining lampah ingkang prayogi kanthi kula nderekaken rayimu Ndara Arjuna. Para kaki Jlamprong Wedarna ana lelakon piye sakwise kowe ngadhep ngersani kakek Abiyasa. Merga upama aku supaya ngadhep ngersani kakek Abiyasa ora keduga atiku. Kang Mas, Yo, manut ngendikanipun Kanjeng Eyang Wiyasa menawi ing samangke anak kula Gatotkaca anggenipun tilar kasatriyan mindran saking kasatriyan menika netepi dhateng ubayanipun tiyang sepuhipun ingkang sinebat Wiku Haldaka. Wiku Haldaka tegese ing samangke ing pundi papan purungipun wonten nadyan pucuking gunung peperenging arga nanging mriku wonten tuk sumbering ilmu tuk sumbering bab ingkang anjalari perkawis ingkang sae inggih anak kula Arembyatmaja ingkang dumunung ing mriku nedya ngisep pangawikaning Sang Wiku Debya Kang Mas. wah nanging ngono-ngono kuwi kaya pamit karo wong tuwa. Aku kuwi janji ngerti Arimbi sedih, Arimbi manca rawat ngruntuhake luh. Gogloh atiku aku ora duwe kekuatan Jlamprong. Yen pancen ana dawuh sing kaya ngono kudu menyang endi nggone goleki anakku Gatot. Dawuh ngendikanipun Kanjeng Eyang supados nyaketi wonten ing kayangan Suralaya ingkang kepara leres inggih menika wonten ing wana Kuwandawaru Kang Mas Werkudara. Andhek Bima kena suyaka ong Sudibya sawara-wara ong umbal-umbul katan niro umbal-umbul katanira pitung kedhi yen pancen cetha trewaca ayu Jlamprong kowe melu karo aku goleki anakmu Gatot. Widanana taunana ora bakal bali yen ora bareng karo anakku Gatot. Suwawi tindak kula dherekaken Kang Mas Kakang Semar. Wonten dawuh anak-anakmu kanthi nayuh tutwuri tindake Kang Mas Werkudara. Monggo tindak kula dherekaken Ndara Werkudara. Thank you.
Murat Mara Sang Arjuna Esmunira kang kamanungsan Ong yatama urmadu branta Ong bagus karengga bu sono solahe gambar wangunan Petronen aja aduh-aduh nggonmu lumaku marang aku mboten kula mboten adoh kali panjenengan kok den kok teng wingking panjenengan iki ana madyaning alas kang sinebut alas Kuwanda Waru kuwi papan gawat kaliwat liwat wingit kepati-pati dumunung ana ing wana pringgo tegese kinempit jurang terung sela karang kinepung guwa kang sirung ing kono papaning Sato Galak kepara uga papaning jim setan priprayangan mula aja padha dawen kami open gong ngrungokke kowe iki ora sok dawen-dawen wong nek nang papan gawat kuwi sok apa-apa darwaroi kowe mbiyen wis tau nglangkai apa mbiyen kae heeh aku wis tau nglangkai ris-rispoh wah ora ngira mbiyen kae truk jaman kae tambani didoni Rama Semar heeh kowe kewalat kok ora kewalat kepiye dadi kaya tabuh pentrungan kaya ngono werti kulian tengu bul nglangkai ris-rispoh lehmu mlaku ya aja banjur padha gojek niki Petruk wau sing gojek wong mlaku kok entak dang niku jenengane lak gojek aku ya hoo kowe nyalahke aku kowe mau sapa sing mlaku dudong gentong gentong ngono mau lak kowe ana aku lak biasa ora Den yen pancen ngersakaken kula mboten pegat kaprayitnan ning panjenengan kudu nganu napa ampun lena dhateng kaprayitnan nika Kang Raka lho nika nggih sunggawa atine mengko gek malah tindake nganti ketrangsu lak malah repot ngaten iya Petruk aku bakal tansah tuturi marang tindake Kang Mas Riya Werkudara angler bawane ingkang sinung mati gawe kelar nalar wombek srusutira pamuk nyokang mangrempak sronggong karasu dibya Kang Mas Riya Werkudara sampun lajeng anggenipun tindak nglonjong bata Kang Mas kula aturi ing prayitna kebak ing mrika Murat Mara Sang Bratasena ngagem kampuh poleng bang bintul aji saliranira ngula dumung saliranira ngula dumung kocok kacarita tindak Iradyan Bratasena ingkang lonjong bata lumebet ana madyaning alas Kuwanda Waru ing langkung gawat kaliwat-liwat wingit kepati-pati
Prandene rikala semana cahya manter sadolanan sumunareng gayo ngantariksa ageng pangajeng-ajengira Dyan Warkodara bilih kono papan dununging Dyan Garwaca teka mangkono pangrucitaning driya Raden Harya Warkodara. Wah, anak lanang kuwi ngono kuwi. Anak lanang Gatotkaca bapak ora pangling. Kowe teteh iki ana ngono le. Nadyan kowe kakaraku aking, kowe ora bakal cugar yen ora kasempatan tak tunggu sak entuke karya kowe le. Yaneng talaga kadi langit mambang tepas wulan upa manika lintang tulya kusuma yudha sumaung semono panmeh rahina ing rikala semana kaya kekes temah tintrim kaya kapuk den musoni saliranira Dyan Gatotkaca ingkang wis dagang kurwaking wiwit rikala semana ateti ing sak ngandhaping wreksa mandira nganti angganira katukulan glagah alang-alang tan kadamel raos datanarsa jugar sampun mari namung swijining kutu-kutu walang atoga minggahing jalma nadyan to ing samangkih
mboten badhe jugar yen to dereng wonten katerangan saking Jawata ing karya jagat suka nugraha mring Dyan Gatotkaca kocap kacarita rikala semana Resi Upadya ya sang pukulun Bathara Indra ngawuningani ana cahya manter nyodolanang ya sumiyut saking Dirgantara denira nyaket mring Dyan Gatotkaca enta Cinandra tansah mawa perbawa Sekar Sri Wilujeng. Mangastu Rama Sidar Nora sisip sarendang bae ora ana ing karempit ingkang dadi jawing Hyang Utipati menawa to pancen kumudu-kudu wahyu kamulyan jati iki tumurun ulun ingkang nyaketi cahya gumawang tanpa wayangan jebul iki putulun Gatotkaca Baladala. Nger mara kaki wungu nger iki pun kaki nger ingkang nyaketi nger. Oh dewa yang nuntun wong perang
Angudari tias kang reriwut rawati ruwet wedi yen kawuningan wedi yen kawuningan sawung munyo ing pagakan mracih nani bangun enjing wong sungkem pangabekti kula kunjuk Bugulun paduking sampun nyaket dhateng ingkang wayah kula upami kula nandhang desa upami kula nandhang kalepatan kula semanggaaken pejah gesang kula Bugulun ung mangastu nama sidam sekaring bawana langgeng nggir Gatotkaca mboya ana luput ingkang sinandhang kelawan jeneng kita malah kepara ulun iki mundi dawing yang Utipati supaya anyaketi marang titah ingkang mateng semedine manteng panyuwuni anggo nyipta rahayuning kawulan tentreming bawana Kaki Prabu ya merga pasutapan kita iku anjalari tentreming kajuangan satemah iwang padha wenang dawuh marang Hyang Utipati supaya nedhakake kanugrahan ingkang tumpuk matimbun-timbun mula ingkang saka kuwi nggih sejatine ana swijining nugra ingkang bakal tumurun nanging apa kira-kira jeneng kita ing samengko saguh nampa babaring kanugrahan ingkang aran Wahyu Kamulyan Jati nadyan sakeplasan Wahyu Kamulyan Jati iku uga ana swijining piwulang luhur ingkang kudu dinasuk kanggo paugerane ngawurip ulun menawi pancen Jawata badhe paring kawelasan dhateng wayahipun Gatotkaca sumawi sinajan ing samangke badhe pinaringan dawuh kula badhe ngangungaken jangga nilingaken karna siyaga nampi dawuh pangendikanipun paduka Bugulun Hyang Utipati lumantar paduka Bugulun Bathara Indra wewangson utawi piwulang menapa ing badhe kaparingaken dhateng wayah kula upami ata saged nampi kanugrahan mboten badhe kula anggi piyambak nanging saged ing mangke lumeber lumintu tumraping para kawula syukur bagi tumedhak tumurun tumraping para putra wayah ong pangastu nama sidam luhur banget bebuden kita yen duwe kamulyan ora bakal tok empek dhewe nanging bakal tok tulatake tok turunake nganti tedhak tumurun kita ya nggih eling-elingen ulun bakal paring dawuh marang jeneng kita nggih ong mangastu nama sidam sekaring bawana langgeng nggih jeneng kita iku swijining satriya Wiratamtama ingkang ana pundhak kita pininta-pinta dening praja sesuk kapan bisa ngatonke dharma bekti sesuk kapan bisa ngatonke lelabuhan ingkang piguna tumraping ngawurip lan bebrayan agung mula jeneng kita wajib nindakake tumindak ingkang sinebut Panca Laksitama. Panca iku cacah 5, Laksita iku laku, Tama iku kabecikan. Laku 5 perkara tumuju marang kautamaning bebrayan ingkang sewiji. Jeneng kita kudu bisa memayu hayuning bawana ing tegese kudu bisa mersudi hambangun marang pribadine dhewe. Beninggih. Ingkang kaping pindhone ya kula. Jeneng kita kudu memayu hayuning sasama. Tegese jeneng kita kudu bisa gawe tentrem kabeh kawula
kadang kadeyan lan para anak putu lenjih ingkang kaping 3 jeneng kita kudu dadi juru ladi bebrayan ingkang becik tegese apa ingkang dadi kabutuhaning kawula kudu pinenggalihake ingkang kanthi tumenanan lan tumemen aja nganti tok bali njani janjine meninji ingkang kaping 4 sira kudu duwe hambek para marta ing tegese sabda pandhita waliratu katetepan kita kudu bisa karya seming wong liya ingkang kaping 5 jeneng kita kudu darbe watak yaiku welasan tegese kudu tumindak linambaran rasa tresna welas asih marang sak padha-padha meninggi mekaten bengulun iya sak bajute ya nggih gandeng kita iku tumitah dadi swijining satriya satriya mono ora kena golek seneng nanging kudu bisa gawe seneng ing liyan satriya mono ora kena golek marem nanging kudu bisa gawe marem ing liyan satriya tumitah ora kena pamer sombong takabur nanging tapa mendem pinter api-api balilu trenggiling api-api mati uga ing samengko jeneng kita ora kena golek jeneng nanging bisa junjung marang jenenging liyan meninggi pengulung sakwise kaya mangkono jeneng kita iku bakal tumitah jejeg bakal tumitah ingkang kanthi becik lan kanggo tepa palubi yen sesuk duwe panguwasa aja demen kemuwasa yen pinter aja demen kuminter yen sugih aja semugih yen banter aja demen nglancangi yen mandi aja demen mateni ing ngarsa gelem usung tulodo supaya ing madya padha mangun karsa temah ing mengko tutwuri bakal handayani nggih